Pak, geser ada ke... bom, Pak. Ada bom. Bom meletup. Perjalanan menuju ke air terjun Sabrangan. Trekking tipis-tipis lah, lumayan sip. Lewati hutan jati. Hutane Pak Jati. Pak Wekmu ya, Pak. Ana bakul soto ya ning kene ya. Nah, ning soto. Gimana bakul? Bakul gecak ae ning kono mau. Sungainya jernih, wadri akeh. Wadri akeh. Pripun, Pak? Lah niki kathah, Pak. Cilik-cilik ngenten nggih. Nggih. Wader to niku video kok lho, Pak Wal kaget aku. Jeneng kok topik kok. Itu kan itu kelimang kan ini.